Bu, Bu, Dalem, pripun, Mbah? tolong Bu, Abah pendut ke maem, Abah pun ngelih Oh, pengin nggih. maem. Sekedap. Monggo, Mbah. Enten niki to. Pripun ya? Alhamdulillah, seantarnya lah. Iya Bu, ke maem bareng, alhamdulillah. Kayak kena Bu. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah Jud. Oke, meneh Jud, mlebu. Jud. Pimen Jud, tak sawang wajah kaya pucet nemen Jud. Iya Mas. Nyong terus oleh kabar duka nyong mereka kebanjiran. Astagfirullahaladzim. Ya untungnya dari nyong sakit apa kan dari siji nek terus sarung. Oh, Masya Allah. Melas temen ya Jud kon ya. Apane sing perlu ditulungi Jud? Anu piye Mas, aku ngene ujane nyak tulung. Nyong mangan. Pangapura Jud ki ana tapi pangapura kaya ketok anane. Ya wis ora apa-apa Mas. Daripada langka, makanya kena nggo ngisi weteng. Ki Jud, aku ana sego semene. Monggo Jud. Makasih banget Mas. Semene guys, alhamdulillah. Monggo. Bu, ki duit secuil nggo gawe bantu Wasjud melas lagi kena musibah. Nggih, Mbah. Alhamdulillah. Ki aku juga nyiapkan baju cuwil apa. Iya Bu, mau ngeringanake bebane Wasjud melas. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Mas, aku pamit izin matur sangatlah bisa makan ngene. Iki Jud ana sedikit rezeki mudah-mudahan bisa meringankan Musteko. Matur nuwun Mas. Karo sedikit uang mudah-mudahan bisa membayar usaha pon dan bisa mulai maning. Nggih, matur nuwun sangat Mas. Mudah-mudahan Gusti Allah paringi rezeki sing berkah njenengan Mas. Amin. Kudu pamit Mas. Nggih. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum. Marofi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Sri, monggo mlebet, Mbak. Nggih, Mbak Rofi, matur nuwun. Ana apa, Mbak Sri? Niki Mbak Rofi, ceritanya aku kan kumpul masak besar lah. Mbak Rofi melu rasan masakan aku, Mbak. Alhamdulillah.
Monggo dicicipi, mudah-mudahan seneng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Kiman, monggo mlebet. Ana apa Mas Kiman? Nggih, Mas, pangapurane Mas Heron. Aku mene ya pertama silaturahim ya. Ping lorone nggih. Alhamdulillah men. Aku sedurunge ya njaluk maaf karo jenengan. Aku kan duwe sangkutan karo jenengan wis suwe. Nggih, pumpung ana rezeki arep tek balekna. Matur nuwun men Mas Heron ya. Alhamdulillah, barokawah. Matur nuwun Mas Kiman, kita tak terima. Ya, aku sing kudune matur nuwun karo jenengan Mas Heron. Wis suwe tembe bisa nyaur. Alhamdulillah kowe nyong pumpung ana rezeki Mas Heron. Terus ke pangapurane nyong wis sore dadi arep terus lah, arep permisi. Matur nuwun Mas Kiman, pada-pada. Ya matur nuwun ya Mas Heron, aku permisi. Nggih, nggih. Ya wis Mbak Rofi, aku yang melu pamit. Wis sore kok. Yo mangke wong durung didamel wedang kok. Wis matur nuwun, gampang kok dalan maneh. Ya wis Mbak Rofi, aku pamit. Mas Heron, pamit. Nggih, matur nuwun, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Bu. Walaupun kita lagi pas-pasan tapi bisa tulung kansa. Allah membalas langsung ora kesuwen. Alhamdulillah, Bah. Langsung dibalas karo Gusti Allah. Ih, kathah nemen nggih ya Allah. Alhamdulillah.